Guys, masyarakat Tanjung Krajan seneng atine sebab keturutan kekarepane. Budi Wijaya dadi burane, masih rupaku gak ganteng, sing penting ana brengose. Ngene no oma bojoku ndusel ae. Rikala aku nang batu ketemu cewek sing rupane ayu. Yen ta sawang mesem guyu anggegawe tronyo ning atiku. Dasar ayu isih legian tansaya gawe atiku kasmaran. Yen dalu tansah klesikan ora bisa turu aku tansah kelingan. Cewek batu, oh cewek batu, seliramu gawe geloning atiku. Cewek batu, oh cewek batu, kapan koyo sliramu dadi bojoku. Koyo ngene wong lagi gandrung ning ana omah ati saya bingung. Cewek batu saka gunung anggegawe atiku lewung. Monggo pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula. Kesenian Lodro Budi Wijaya, kesenian asli bangsa Indonesia. Agustus hari proklamasi setahun sepisan ayo dipori ngati. Sejarah lan riwayat ojo sampai lali nyingkirno penjajah totoane
citaun kita merdeka berkat perjuangane rak bangsa ayo bersatu padu cancut tali ngondo padha ngibarno gendera Indonesia merdeka dudu oleh hadiah tapi direwangi pertumpahan darah maju terus pantang menyerah supaya berhasil ngusir penjajah mula kita kabeh dulur aja sampe lali ayo dieling-eling kudu sing ngerti kita manggon ana bumi pertiwi semboyane anti perang lan cinta damai ayo mas Jos, lho. Ngene iki sing diarani nyambut gawe. Kadire wangi ngene meneh ya gak godhog. Ayo. Aku nek mikir nasibe Joko mari sekolah pikire ngoyo kepingin cepet oleh koyo sebab ngilingi besok nek tuwa seje karo nasibe rondo gak duwe duit gak tau ngersula pokok rupane ayu bangkeane dawa pira suwene golek belanja seje karo rondone yo ngatiem gak duwe duwe pikire pancet ayem nyambut gawene dodolan pelem nek pelem gak payu yo ngatiem dodolan apem anene sing rondo kuwi kowe apem sampe sore sampe uten dijalno kamayo sapi jeme sore awe
Bu, bukan kopi. Tak urus. Dia ki jenenge duwe gawe temen, bancaan temen ya iki. Desa pundi niki? Tanjung Kerajaan. Tanjung Kerajaan. Matur suwun masyarakat Tanjung Kerajaan. Kabeh keimangan nek Tanjung Kerajaan. Main bukan di Tanjung Kerajaan ini. Ojo dilesu. Oke, istimewa. Aku teko jok keren dilebokno pawon mangan gawe wiwi-wiwi. Prasmanan. Prasmanan. Kalau zaman saiki prasmanan mate dhewe. Sak omoke. Rawuh. Rawuh iya. Loge. Oke. Kare. Kare mawon. Foto. Ure. Aku ditari. Oh, dari. Malam ore. Ure iki. Oh, ya sing kamu. Iya, mangan ure. Kare boleh kata-kata. Iya, pesen. Nah, iki jenenge selamatan temen ngene iki. Teng Desa Tanjung Kerajaan. Mugi-mugi barokah. Amin. Nggih. Mbok bareng kerajaan rek. Selamatan temen iki. Selamatan teman. Nggih. Oh, sing ora-ora amin. Ben benjing caket didelok. Nggih. Muga-muga mawon desa-desa liyane nggih nderek kados ngeten iki nggih. 5 sing mangan ping 3. Nggih, nggih. Nggih ngaten niku guyung kan putune. Mugi-mugi barokah. Amin. Sampun. Nggih. STN TV. Baca-baca baru. Wih, wajah-wajah baru. Nggih. Mpun supe nggih, di-subscribe nggih.
STN TV channel. Ditambah azab yang sangat pedih. Omonganmu kok boleh menusuk dengan saya ini? Aku belum dari kamu, bukan Malaysia, Malaysia privat bahasa Inggris. Malaysia privat bahasa Inggris, sampai kelas cici, sampai SMP 1. Iku les bahasa Inggris aku yang ngawangmu. Iya. Tapi aku loh kan diri kotanya juga beli kopilah nyata nih. Tak takut aja besok di sini sih ngomong. Iya. Panik kok. Panik. Ya, aku kalau takut kakek. Bahasa Inggrisnya lawang, bukan apa ya? Lawang. Lawang football. Dan lawang buka. Open the door. Lawang ditutup. Gedor. Oke, matur Tentara suwun. perang ya. Dor. Tuh kasarnya kok jauh pinter. Tapi selalu di bahan buku Iya. Kalau jauh kutok kan. apa? Bahasa Inggris tadi aku percaya. Mengenai bahasa Inggris tadi percaya. Iya. Tapi mengenai singkatan. Singkatan. Potongan ini aku ya iso. Singkatan sejarah. Temen kan. Indonesia. Juga singkatan untuk singkatan itu koyok BGS. Terus BGS. Hati. Lawan itu BGS. Apa? Berantem stres. On aja. Apa? Ada yang cocok. Timbangan itu PD. Apa aja? Pedodel. On GGNG. Apa itu? Gen. Aku gitu. Wes aku ngomong raya ya. Ya. Tak tahu apa dia. Apa singkatannya rokok? Rokok moro-moro rokok. Iya. Pinter. Bahasa Inggris itu Nek ada. agamamu kalau agama betul nggak? Pinter. Bahasa Inggris itu apa? LMD. Kena kabel. LMD pelanggar hadis ironi. Ada langgaran di ciri-ciri kalau sini. Oh ini sih berani mereka apa kok? Si Samsu itu lambangnya apa? lambang itu 234. Itu pemiling. Pemilih nggak boleh. Dua, itu sholat subuh rakaat. Oh iya. Nek sing 3 Tiga itu sholat maghrib 3 rakaat. nek sing 4 lagi. Empat itu sholat isya dan sholat duhur. Salat zuhur uga salat asar. Iya. Iya ya. Pinter pembuka salat. Awan dewe mantune putih. Ya. Lah ini sore 234 itu ono tulisannya ya. Apa? Tulisannya fatsal. Apa maksudnya fatsal? Fatsal yo Fatihah sholawat ojo sampai lali. Nek ngakoni umat Kanjeng Nabi. Oh iya. Sembarang kepiye? Iya. Jarum super. Jarang di rumah suka pergi. Oh, kaya kon iki tanggapan apa? Iya, tak tahu tuh kowe bojomu sampe tahu bojomu. Rumah samu. Aku tahu tak ae ngoblas ya. Arda. Adat aku rela diperkosa asalkan tidak hamil. Moro nyu gratis ngono ya. Ya itu balik kowe tak Minat jiro. mereng enak jengking monggo. Tidak tundet. Omongan kok kotor ngono. Kotor apane? Iki dagelan kudu sing bersihan goblok. Dagelane Budi Wijaya aku bersih. Dalam mengartikan sebuah arti itu gak oleh diwola-wali. Lah, minat jiro. Mereng enak jengking monggo. Kon iso ngomong kudu iso ngerteni maksude. Kan nek lumah-lumah turu pegel. Iya. Mereng. Lah ngono sih iki. Lah kon jengking lah nuntut. Oh iya ya. Oh, aku iki kesusu parno ayo. Iya, wis kalau sakakeno. Iya. Saiki ala dhewe kene iki masalah. Nah, itu merayakan HUT RI ke 81. Ini kan boleh besok diadapno. Oh, nyanyi. Oh, iso nyanyi. Karo nyanyi sebelah. Belajar gede. Iya. Iso nyanyi. Iso. Iya. Nyanyi lagu. Nyanyi lagu. Aku tak
kita begitu masyarakat ini. Nanya orang bodoh. Aku ngomong. Nanya orang bodoh. Nanya enak. Saya di luar kuping. Asyik tak ngomong. Oh, mana sih? Kenapa bodoh Alah. Jagan. Jagan. Deg-degan, Dik. Iya. Ya apa? Ngandel lo ta makane ambek aku iku. Deg-degan, Dik. Hatiku deg-degan. Kono mamulo santai rungokno aku ngomong. Kok iso deg-degan iku lho. Lapo? Anu to aku ta makane iki gak ono apa-apa. Ya. Coba sih. Halo. Yo, Yo. akan anjene kanca nek pinter ngerti Lah perasaan. aku iki pengertian ambek awakmu. Ya iya. Deg-degan, Dik. Hatiku deg-degan. Deg-degan mana kok? Deg-degan iku kudu diombeni, Det. Nah, ombe. Tes bare. Lah, lantang suaramu. Pak RT melok ngombene aku mesisan. Ayo. Lu temen yo aja guyu yo. Iki wis gamat iki. Deg-degan, Dik. Sip. Aku kelempoken. Kok iso kelempoken iki lho? Enak kon sing ngombe. Lho. Ngombeni aku iki lho. Lho, lagune kok ngono, Det anjene, Det. Wis gak iso kon saiki. Aku mbok kon nyanyi ngono ta. Gampang. Alhamdulillah. Gelek nopo? Aku kok gembong ta golek tong iki. Nyanyi. Nyanyi suaramu sing enak kaya aku. Oh iya. Tapi breset dibacok grupe wong sawen kanca-kanca. Yo, saiki. Iya. Deg-degan, Dik. Deg-degan, Dik. Deg-deg. Ya apa Magdat? Masalah Riz, gantengmu ganteng Aku goblok. lali ya. Aku lali ya. Kaya aku mang lho. Ya apa sih? Balenono. Deg-degan, Dik. Deg-degan, Dik. Ja apa mang? Masalah. Apa Det sing iku mau lho Det lali. Karet titil. Yo apa? Mas ngene lho Riz. Yo apa contohno. Aja sini aku po. Contohno. Deg-degan, Dik. Atiku deg-degan. Kudu diombeni nek deg-degan. Deg-degan kudu ngombe. Kon niku pengku kon niku dikandani gak kenek kon. Lah apa kon kok teler? Wis, Lah apa? kan rondo elek-elek titik. Kok doleki rondo ae Aku penggawe aku. kadung ngombe. Nek telung Oh senengane iki. ana apa? Mo bancine wis lower. Koclok kon niku. Lapo? Kok mosok lali kok. Sida ta? Yo saiki. Saiki Iya. ngrusuhi taji. Iya. Ayo. Ayo bro saiki.
Nyak bosok kon kok. Hei, sapa yang ngegong sak sore dua glok ae. Ora ndulone alae ngingoni. Kacau. Sing ngegong jenenge Yudi. Iki ngono jane diegong. Kok ora gelem ke? Ayo, gang. Masalah kok koyo glokoro jengking aku. Woi! Kok tadi? Ayo, Kang. Gondara rek. Ayo. Hoyar. Mosok rek ditanggap mau kerajaan mbok sing penak. Ketularan sawen. Kacau. Oh, uang kok. Yo. Nyawat. Potongan kok cepuk. Dia tadi. Ayo. Sampai nol aku. Tahun catatan kita buang kawan. Enggak pimpinannya ambrip ya iku. Oh, cap. Kok tak bedai gak usah tahun catatan kita kon. Ayo. Nang babat. Tuku wedhus tak gelandang unine. Waduh. Sak cempene melok Lho gak iso. Kacau. Nang Jombang tuku gedang. Tak gedangnya. Gedangnya tak tugel. Talek-celek. Tadung. Sampai jintal aku. Jawaban kluget, ketetap tagak. Bokong ayo.
jandol jan. Kacau kowe karo apa? Sepi. Sepi, nyata ya. Wong sugih kesuwur sing duwe pabrik WC. Dasar sugih tani. Tani tak sambi ndukun. Dukun kene Joko Timban, dene nambani Yumi liwat pinggir omah ketiban genteng 19. Yudah lara mata tak suwuk matane ucul. Nyunem lara weteng tak suwuk wetenge ilang. Bareng celana gak terima aku ditandak cek disampur Siti Bantul Lajur tanpa tadi. Nano lalo lali lah wong aku turunane dalang lagi gak iso aku kok aduh tak soroke Arjuna hancuring krat sing ratane bala dewa-dewa. Ya. Arjuna bojone papat ngalor ngidul sampe gegere lara-lara. Beki diturke suluk tabuhan ganongan ora ngurusi awakmu bendina kok geger terus kacau iki mang mari nyedot WC aku oleh duwe ewok-ewokan tok alah barang aku mlebu tek bial kacau gak masalah. Yang penting ada pemasukan. 1, 2, 3, plat, jedek, babak, ris, tembak, entak. Ayo itu duwe tabu kaya bang. Oh bojo iki tak dulikno ngene. Sampai bojoku aku ndelok dhuwit selakakan yo digoleki. Cak. Ada apa? Menelek ngeterno sekolah putumu, terno dhewe. Lah apa? Wis aku angkat tangan aku. Izin raiku. Lah izin apa? Wong putumu gak krowak. Kok masalah krowake sih? Ora masalah krowake. Lah masalah apa? Ngisin-ngisini putumu diang ketara menek. Putune bayang taji ketara lek gak didedek mek mbahne. Lho, menak gedhek kok. Wes sik. Iki gak bahas perkara putu sih. Bahas apa? Kula te sapa? Ayo. Hei. Wah, awakmu karo ae. Aku dadi bojomu selama berapa tahun gak tahu awakmu duwe kulot ngene.
Ayo. Aduh. Roy. Negara kacau iki. Kulote sapa? Ayo. Wong aku nyoba yamene gak tau ngubah kulot warna ngene kok saiki gawe ngene. Ngaku. Ngaku saiki. Gak ngaku ya saiki. Kok sapa? Kok tak ceritani. Iki mang aku mlaku-mlaku ndok kebon. Ha, opo nglipru iku? Percaya, Bu. Iku mbok percaya kenapa? Mlaku-mlaku ndok kebon. Terus karo ngono opo iki kok kaya ulang ngene. Dadak banci mlungsungi. Aku takok kulot. Aku takok kulot. Kulot-kulot ngono kok. Oh, gak, aku gak duwe kulot warna ngono. Eling, Tidak bisa. eling main ndok Solo. Gak. Ayo, eling main ndok Solo. Napa, Pak? Napa, Pak? Pacarku. Aduh. Napa, Pak? Pak, mbokku. Dah. Mau wedit kae pira kan? Iki kula pakai juga. 50 kira 1000. Kok foto itu ono. Wedit. Hei, nyakit kira 1000. Aja gomer ibune Pak Polo ku. Polo turu. Apa cek tangi? Matur nuwun. Matur nuwun. Tunggale pundi? Matur nuwun tunggale pundi? Kowe gak gowo to gak duwe dompet. Lek wong wedok iku duwe dompet. Wah, dompete nduk ndi? Karo dompete wong wedok. Walah. Anti maling aman terpercaya. Uluh. Maling gak peduli nek dompet gelecakan. Dikandani wong lanang iki aku dadi bojomu pirang taun poso garo. Kepengin ro? Wah. Lah copet kerogo iku ayo kena gunung. Lah aman to? Aman. Aman terkendali. Dompet aman terkendali, copet gak roh. Gak iso ro. Nah, Jajal ya? Nah. Aku mlaku. aku copet. Kan aku copet ya. Copet. Duit nduk kene. Kok sik stop? Mlakumu kok muni. Muni piye? Kok. Wong niat nyopet kok ngrungokno mlaku iku. Lah kok ngono dhisik iki munine piye ya? Ayo. Nyopet lo ya. Ya. Kakak seliwat tak copet. Kate dicopet kok mlungsing kaya. Kacau kan. Aman kan? Aman kan? Masa kok aman? Gowo aman. Aman. Ngene lho. Apa? Ha. Oh, gak iso. Ro dibojo. Kacau. Tidak bisa. Copet. Tidak bisa. Copet. Gak iso. Elek-eleken. Nanti sing nyawer nang. Wah. Digoreng dompete kene. Lah kok nyapet piye? Wes iki bahas perkara putumu ya. Ya. Diki iki ya. Isuk mau tak terno sekolah. Ya. Ya. Ditakoni Yunem. Pas barengan blonjo nduk etek lho. Nduk pinggir dalan ditakoni, "Dik, kon sekolah iku golek apa?" Kudune krek putune Bayan tadi sing pintere pol pitung asu anakan. Oh, pitung asu. Ya, kudune ku jawab ngene, "Golek ilmu Yunem." Kan kudune ngono. Iya. Golek ilmu Yunem cek pinter. Gak putune Bayan tadi. Lah piye muni piye? Dik kon sekolah golek apa? Golek MBG. Jadi kon iki ento mangan semir kok. Lah apa aku bento mangan semir? MBG ku golek bergizi. Mangane kudu bergizi. Nek bergizi nek bertumbuh iki pinter. Wah, MBG ra roh ndesit. Apa sih? Apa sih? MBG. Apa? Ya M ya G. Kok dhek dhewe ora entos ngono kok. MBG ya M ya G. Lah ya bener putu ngono kuwi. Ya bener kok. Ya bener ancene putune Bayan tadi sing pintere pitung asu anakan. Kok. Ayo putune Bayan tadi terus awakmu kantil. Putune Sarjo. Pautumu padha. Saiki ngene, aku njaluk duwike. Yo, mari duit dijaluk kate njaluk maneh. Nah, Lah, urit.
nggih, Pak. Aduh, Bapak tak tungakno panjang umur, Pak. Tak tungakno panjang umur ya, Pak. Akeh rezekine. Nyapa to? Karo oleh tek nagerene lho nagerene to, Cok. Matur nuwun, Pak nggih. Alhamdulillah. Kowe kok manasno ati sik iku. Loh, jenenge wong mari disawer iki merasa berterima kasih ro dalane mulih kok. Ya wis ero dhewe omahe kok gak ero. Paling awakmu kepen demek. Lah apa kok pengin demek? Lah udute lho Pak. Kepecene Pak. Ngene kliru iki anget. Kan wonge tak terno mulih liwat kono, Pak. Monggo. Sapa ngerti? Engko aku ditambani. Monggo, Pak. Ngono lho, kudune ku ngono. Iya. Wis cara matur suwun, Pak. Ngono. Iku kan sing pantes nek awake dhewe iki merasa diberi. Ora pantes merasa diberi, Pak. Gua kok nyantap saipul iki. Arisan nang gone Yura. Ambek gone Juni. Ya. Junine Yanto bakal rujak lho. Iya, Yunine Yanto. Arisan bayaran. Ya. Aku tak blonjo sik nang pasar sampean. Aku titip. Titip apa? Titip MBG. Ayo, titip MBG. MMGG. Aduh. Kayak jaran nek nyelentik. Aku budal. Iya, sayang. Aja lali lho yo. Nang gone Yuni. Iya, Yuni. Masa Yuni Yanto sih? Yunine Yanto bakal rujak. Iya, bakal rujak. Bae petise kayak tretong. Aku budal. Iya. Aku liwat di. Libat. Kok rene rono. Kok rono jikit dhuwit ngene wong-wong. Wong kok sok. Aku kadang-kadang gregeten, kadang-kadang temu lucune. Wong kok. Salah. Pancen wong lanang iki ya ngene. Brengot sing gua, brengot kaya apa? Lah, tapi kapesane wong wedok. Nek disentak wong wedok terus kendherek. Waalaikumsalam. Kok nek tekek? Oh, manuk krotok. Apa? Kon iki apa? Ngamar. Ngamar kowe iku lara ta? Nyanyi lho, Pak. Oh, nyanyi amen. Heeh. Ganteng kok amen. Nyambut gawe, Pak. Kamu gawe apa ganteng ngono kuwi pancen dadi DPR. Lurah paling rendah lak ngono. Arepku ya ngono, Pak. Wong gak duwe jasa. Lah, kacau. Gantengmu ganteng gagah gak ada ijazah nang nggonku. Oh, sampean duwe ijazah, Pak? Duwe. Ijazah apa, Pak? TK. Ngamen yo, Pak. Amen. Nyanyi sing penak. Heeh. Engko gak tak burui. Kayane ngamen, Pak, lumayan, Pak. Pira? Lho ngamen sedina bleng kadang oleh 20, kadang oleh 50. Enak peno, Pak. Lapo? Meno kacu toke jutaan. Utang. Tak nyanyi ya, Pak? Ya, nyanyi. Aduh.
Aku nyanyi lagune Jomblo, Pak. Oh, itu cocok seneng aku. Ya. Walah. Sampe lak seneng ah. Iya, cocok seneng aku. Ayo. Judule Lestari, Pak. Oh, Lestari. Piye? Ngene lagu. Lestari alamku. Enak ya, Pak? Enak, kayak mangan rujak. Lestari alamku, lestari desaku, lestari kampungku, lestari kebunku. Lestari, Cok. Gak seneng ya sampean? Lestari, buah-buah lestari kok kepentuk. Sama lagu apa sing seneng? Ya sak karepmu kok namen kok. Lagu sing enak ya, Pak? Sing penak. Heh? Sing penak. Lagu Iki anu lho, pas Pak. 17 Agustus. Sing lagu sing sagi spiral lho, Pak. Ah, kok spiral kaya. Lagi rame lho. Spiral. Durmagati dadi menteri nata proyek lan pribadi penting dadi oleh bati. LSM disangoni biayane disunati ana perkara ditutupi. Jenengku iki Cak Rasa, aku asli Sidoarjo, nang kene melok ndonga. La ilaha illallah. Sing penting kabeh samaya, penontone padha teka nek wong iki kate bobok. Kok krungu kate bongko. Enggak, Pak. Rumah samaku ki gunung sakit. Lagu sing rada anu Pak Islami, Pak. Oh iya. Lah piye? Bapakku NU, ibu muslimah, masku Ansor, Mbak Yufatayat, melo NU paling nikmat, nek wong iki cangkeme mbletat. Rumah samaku gapite pring. Lagu kok sampean kok cerwewet sih, Pak? Lagu kok nanggonku wae. Saben dina nampa berkat. Abang-abang ra ijo-ijo. Wong kebimbang kok duwe bojo. Apa? Lagu sing enak lho, Pak. Lah ya, abang-abang lah ijo-ijo, wong kebimbang kok duwe bojo. Lah iki digawa dibacok wong ta. Ya wis mampet. Lah iya, ana kayu-kayune langos bojo ayu untune. Metu. Lagune gomblo Pak aku sing eling, Aku Pak. seneng aku. Bagiku indahnya mentari pagi, tak seindah matamu. Matamu dhewe ngono. Bagiku mulusnya angin, tak semulus raimu. Raimu dhewe ngono. Tak peduli omongan temanku, tak peduli omongan bapakku. Iki koyo sama lagu ini kamu kau peduli tidakku, aku menjadi gendamu. Ngono ah. Baik, hadirin malam hari ini saya Jomblo akan menyanyikan lagu yang sudah viral di mana-mana. Lagunya Roma Biskuit. Loh, kok Roma Biskuit kok jajan? Sina Jakarta lho, Pak. Oma Rama-Rama. Iya, Rama-Rimari, Pak. Oma Rama-Rama. Lagunya berjudul Judi. Stop. Apa, Pak? Kon kate judi ya, kon. Nyanyi, Pak. Iku dilarang. Gak oleh, Pak. Gak oleh. Karena lagu judi tidak boleh atau dilarang, saudara, saya akan ganti lagunya dengan lagu Miras Santika. Lah, judi gak oleh dilarang cek ngombe-ngombean miras. Apa nih? Iku larangannya agama dan negara. Tidak boleh. Gak oleh, Pak. Oleh.
Karena Mira Santika juga nggak boleh larangan agama dan negara, maka lagu akan kami ganti dengan lagu Adu Domba. Apa maneh wong kok du? Akhirnya mati salah situ. Sapa sing ngedu awakmu? Kok dicekel polisi, dikum. Gak oleh, Pak. Gak oleh. Baik hadirin, karena adu domba juga tidak diperbolehkan, akhirnya Roma Biskuit gagal pentas. Loh, gagal pentas. Gak oleh sembarang, gak oleh. Lah liyane nyanyi ku liyane kok. Lagu apa? Lah sing Oh, ngono ah. Jayang ndok pinggir kali. Waru-waru doyong, doyong nok pinggir kali. Ayu moblong, tapi sayang anake sapi. Pring kuning ragak radio, untune koneng, udune metutu. Pak, Pak, sampe malah joget apa? Nah mulai. Ngerusuk-rusuhi. Oh, duki. Sing ngungu, Pak. 2000 gaya apa, Pak? Lah, digawe tuku omahe Rama Biskuit. Tambah ono, Pak. Digawe ngojek iki lho, Pak. Elek medhit. Kote apa? Medhi-medhi dhewe. Aku cek nang sugih. Lah nopo kamen ngene mbok yo dicek rada akeh titik. Ora apa-apa. Waru-waru dayang, dayang pinggir kali. Dasar ayu moblong marah ati. Tono atabu dikerti, rupane ayu kok nyereti. Lapa? Sampeyan mau nyanyi tak joget yo. Sing joget apa? Aku. Lah yo grene kok. Oh, melekit. Tak dungakno meneh yo. Apa? Duitmu obong. Duitku tak jelekno. Kakiku indah nyaman. Matamu dhewe. Lah aku joget ditarik. Aku nyanyi dek joget duit tak gowo. Diakali wong amen, sedina wong amen ping 8, ping 10 ya. Gitar situk wong 6. Oh alah pancen wong urip macem-macem. Arek. Aduh. Atep apa kon, Bu? Udele kayak sumur. Jembek aku. Permisi Oh, wong India. Apa kene India? Kudu dibalas India. Iya Apakah benar ini rumahnya Pak Taji Oh, betul Kenalkan saya Sriatun Kuci-kuci Hutahe. Oh, kamu Sriatun Kuci-kuci Hutahe Saya mau ngamen Oh, amen Iya Aduh, bapaknya ganteng sekali Bapaknya Bapak. Iya. Setelah saya ngamen disawer yang banyak ya Pak Iya. Tetap apa? Punya saya kok diowok-owok Lah, udele jeru Saya akan ngamen tari ular. Oh, tari ular. Iya, Bapak. Kene aku wedi ular. Api anu ular timbang raimu kok kayak jancuk Duduk aja
Loh. Pak Tajihe. Pak. Kasete karihe. Aduh, he. Ya kono yang dijike he kanteni. Oh, kula ning korene kok. Aduh, rumah saya jauh he. Ngendi he? Sungai Nil he. Sungai Nil he gendi. Indie. Oh, Indie. Ya. Pak minta tolong Pak. Apa? Nanti bayarannya apa Roedang he ya. Ya aku seburi karo deng bongkok ya wis. Ayo ta, Pak. Kok mau tak bacok lho kon. Iya, pinter bacok. Tolong dibantu musiknya Pak, saya yang menari. Gimana he musiknya he? Sama yang menari atau yang musiknya? Ah, musik aja aku ora iso nari ya. Ya udah ditirokkan he. Ya he. Rore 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 Stop rore. he. Nek ora iso tapi nek kaya iki gak iso he. Ayo dong Pak, tolong Pak. Sik. Rakap. Anu memang ularnya ganas he. Terore rore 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 terore rore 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 terore rore rore terore api ya Api. kowe ku nek nyanyi yo Loh, wis mulai ta Pak? lho nek terore kowe ku nang menari Oke Pak. terore rore rore terore rore rore terore kebelet sih. Musiknya jangan berhenti. He. Suh katok aku rek. Oh nyanyi kok ngene iki lho. 1 2 3. Selamat malam untuk penggemar tari ular he. Perkenalkan, saya Mami Okta dari India akan membawakan tari ular. Selamat malam bapak-bapak, selamat malam ibu-ibu, dan selamat malam. Apa tak kayak kelek kowe? Kok sok Sampe nabuhi ku aja ambek ngadeg. karo piye? Ambek longgo he. Gak kelas he. Apa kok? Orang nabui. Pak, memang gitu. Macina ngono ku. Bulat-bulat kok raiku ya kak ambune sangit ngono. Sini lo agak sini Pak. Diula ya. Sing enak ta Pak? Lah kok komentar lho ngarepku lho. Lah kok nek rotoh mantep kok dadi gawe lho. Ayo. Bapak kalau ada penari ular jangan diganggu he. Apa kalau medis ngarepmu? Siarno, habis ini akan ada saksikan Ulo King Cobra. Nah, saudara pendengar sekalian. King Cobra. Malam ini saya mendatangkan tari ular keket. Garai gak wedi. Lah piye? King Cobra, jangan dekat-dekat. Malam ini saya mendatangkan tari ular Kiai Kobra. King Cobra. Oh iya. King
Ajar cangkemmu kon ku. Cangkemmu cewek lu. Ki Kobra. Torore. Tararero, terorero, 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 terorero. Kacau. Lapo sih, Pak? Hei, lapo kon kosot sing di omah iki lho. Adegan berbahaya. Iso. Adegan berbahaya akan mengeluarkan darurat. Kecil ya. Diulang. Nanggap pakaian cocot. Sampe nanggap sapa kon teko dhewe kok. Ayo ngentut iki kon ngentut maneh kok. Tapi sedikit jadi. Aku wedi karo aku wedi. Aku kape dijejek sikile ula. Itu ulo dekat jejek. Enggak pelek. Kotakku rusak, Pak. Pakune jepat. Aku wedi sangat mulane jejek. Umur kota kacang-kacang ketip. Iya. Aku katanya nyembur ulo iki lho cek gak nyokot. Nyembur apa guri ya bener tak tutup. Kate nyembur ya tak tutup lawange. Siap-siap. Setelah ular keluar langsung tororeret. Mami Okta akan menjinakkan ular. Ini ular king cobra. Kiko encong. Sangat berbahaya. 1, 2, 3. Oh, nyai tahu gendeng. Iya. Ya. Iya. Tepuk tangan. Ada gelem ki tahu gendeng. Sebagai lagu yang terakhir, terimalah lagu Nagin. Heh. Tererere, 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 tererere,
jaluk duwike. Sedole saweran entong. Pakai cocote kula. Piro iki? 2000. Oh, kon bongko kesenget ulo kon. Ngamen kok bokoke 2000 sewane klambi iki piro, he? Mbah, Klambi iki sewane piro iki, he? Ayo, kulamu entong nyosor. taruhan nyawa lho, tari ular iki. Wah, coba apa? Ngene. Mbok tambahi tak gak? Oh iya, tak tambahi. Nemu le. Soge nyengit. Titan ana kon kok bengi celorot teko wetan. Nangket. Lah lapo? Nanut. Lah lapo? Apa celorot? Ponakanku dolen kembang api. Kamu aku bakal asu. Amit-amit aku. Gak ngamen ndok raimu maneh aku. Ora men ayo wis beneran aku. Awas kok. Banji. Oh alah. Kon ngomong apa kok? Gak deh. Hati-hati. Ngono. Betul nemburi dikepung nasib kowe. Pancen wong urip macem-macem. Enek sing ngono, arore, enek sing irama robi. Oh. Iki kawitane piye iki? Bidak. Apa? Ngombe. Ayo cerat. Ayo lari. Bir. Berkuntuk. Apa nih? Ngemplok. Gagal. Wedi. Sing soto. Oh, gagal.
Walah kate gawe duwe modele kaya modele. Yo, Kenapa? Kok kene? Yo. Nek mulai aja liwat tengah embong, liwat pinggir. Tabrak motor bongkok kamu. Lah, lho. Mosok tangane bolong. Lah dalah. Kata anggrem duwe Indonesia. Kok pinter men le kowe le. Lho. Ono dalan iku. Ono. Wis seru. Lho. Guru begini. Wah, ditagih Yanto. Cak. Hei. Woi. Woi. Iki. Kok sakane ngono iki? Cak. Hei. Kakean pola, wis tuwek. Aku ditagih Yanto iku lho jare gur kok bayar. Alah engko le mari-mari dikai. Ha, dhuwit kunci. Ciling. Ha, dhuwit kunci. Ora tore-tore. Iki mang apa sih, Cak? Apa? Iki ramen iki mencem kok sapa asline iki? Aris. Lapa ris kon aku. Ngongkon Aris. Aku sing duwe ide. Piye? Dikane. Peno dume dadi wong sugih lali ambek kanca. Oh. Aku sing gak duwe gak gablek peno nyek-nyek. Rumangsa malu isin aku. Oh ngono ta? Iya. Sadar ris. Sadar apa no? Nang desa iki. Tanjung Kerajaan. Tanjung Kerajaan. Ayo nonton ludruk. Budi Wijaya. Ayo.